dawuhipun sang Penemban Wiyasa bilih. Ingkang putra Puntadewa menapa dening putra Bratasena lan Permadi wekdal dinten mangke kedah mupuh sayembara wonten ing negari Pancala. Ngarpati Darma putra nyantanan jaya matur ing neraka. Narendrani murti saha waspoing madya wasananira katur sadaya jagat dewa Bathara nggih ngaturake panuwun resi dumya sira wis midhanget pribadi Punta Bratasena lan sira Permadi tatanen ati estokna dawe kang yanging saptawarga ya nggih. Ananging supados mboten ngawis tingal sawetahipun kedah cara kabrahmanan dawuhipun ingkang yang supados Raden Puntadewa nyandhang kabrahmanan peparapa Resi Kangka Raden Bratasena Resi Jayalaga wondene Raden Permadi Resi Suparta inggih Penemban ngaturake kenging panuwun sawetawis kula ingkang badhe nglarapaken praptanipun putra tetiga menika dhateng ngersanipun Sinuwun Prabu Pancalaradya supados sami mboten uninga bilih sejatosipun menika Pandhawa. Nggih, samukawis kula borongaken sing andika Sang Resi. Ibu kula nyuwun tambangi dipangestu apa payung puja bratani ibu kula pitaya bilih kula sekadang badhe mangguh jaya ibu iya nganti kawicaksanan sak putuhe kang prayitna lair batin munggir muga kang sedya hayu tansah manggi rahayu kula. Rame gumuruh ingkang ana ing babar kawat sanget cinentang kathah para nalendra manca negari pudhak setegal ngawu-awu langit simbar manyura siak siem Sukodana kabeh kapracondhang kabuncang dening prahara ingkang tuwa saking pengabaran Sang Arya Gandamana.
Rino bang wetan sumamburat sumilak akasa kabyat sang iwang surya wanci newus gagatenjang umrakumno ras aduh bingah raos sing manangking tanpa pepindhan jebul putra kuling Mandura ing sampun pangrawuh wonten ing Pantaradya. Angger Prabu kula ngaturaken karahayon praptanipun. Nggih. Pundi pangestunipun Paman Prabu Pancala Raharja sowan kula niring sampe kala mboten langkung namung pangabekti kula mugi kunjuk Paman. Aduh nggih. Sepinten dosa ing badhe kula sandhang jerejeng andika nadyanto maksih mudha nanging sampun jumeneng narendra. Nggih. Namung kula tampi dawah sami-sami kewala nggih nggih. Darajating kanalindran ingkang mekaten. Kula nuwun sewu lajeng wonten wigatos menapa kusung-kusung kraya-raya sajak semu gita-gita anawung gati praptanipun wonten ing Pancalaradya nggih. Paman, tebih lampah kula saking Praja Mandura, kinten kula anggen kula nitih turangga, nitih Dwiraja, miwah para wadyabala ing samyang ngombongi, kebat kados lampahing tathit, ciptaning manah daya-daya. Saged sowan wonten ing Paduka Paman Prabu. Mboten sanes kejawi namung biyawara ing sampun sumebar inggih menika sayembara ingkang dipun gelar dening Paman Arya Gandamana. Oh, Paman. Lepat hakung pangeksa Paduka bilih estunipun malih-walih menapa menawi to pancen sayembara kala wau dereng wonten ingkang mupuk. Sarta sayembara menika tasih dipun gelar ingkang putra Mandura. Kepareng badhe neter kadigdayanipun Paman Harya Gandamana. Waduh. Nggih. Menapa sampun midhanget bilih sayembaranipun Yayi Gandamana kala wau kinaryasrana palakramanipun anak kula estri Nini Dewi Drupadi. Nggih. Inggih berkawis menika ing ngandhatosaken bingahing raos kula awit sedyaning manah saupamita kaiden dening kaparinging dat kang murweng dat kula saged mimpang wonten ing gelanggang tetandhingan. Anggen kula mboyong Yayi Sekar Kedaton Pancala kala mboten kinarya jatuh kramanipun ingkang putring Mandura pun Baladewa. Awit Paduka Paman ugi sampun muningani bilih kula sampun garwa Yayi Ratu Herawati. Nanging sedalik manah nadyanto kula ingkang ngupuh sayembaranipun Paman Gandamana lugunipun namung kepengin lan kumacelu anggen kula badhe mala kramakaken kadang kula ing Banjar Patoman Yayi Narayana. Nggih. Dados singkaripun anak Prabu saking Mandura kala wau mboten kepengin mboyong kinarya garwa Nini Dewi Drupadi nanging tetep ing dados jatuh kramanipun Anggir Narayana. Nggih, Paman. Namung nuwun sewu nggih. Lepat nyuwun pangapunten awit ngemuti bilih Mandura kan Pancala kula anggep taksih daging adaging. Menawi mangke sisip sembiripun ngantos jengandika anak Prabu dados kurban. Awit mboten kok ateges kula badhe ngina dhateng kadigdayan Paduka miwah ngunggulaken dhateng sedherek kula Yayi Gandamana.
Jer jagat menika sampun nekseni kawegiganipun ing reh kadigdayan Yayi Gandamana ing kados mekaten. Mula nyuwun pangapunten saderengipun wonten getih ingkang utah. Prayogi kawurungna kewala sedyanipun anak Prabu Pandura. Mangkang retumpar klindu bumi gonjeng waluda guntur ketuk mokang colone dil wembak nyuk mambang. Paman nyuwun pangapunten. Kinten kula mboten badhe matur kathah-kathah menawi Paman Prabu nglilakaken lan ngepalangaken ingkang putra Mandura mlebet wonten ing janget Cinencang. Dinten mangke kula ingkang badhe abenajeng kalian Paman Arya Gandamana. Oh, menawi kula namung mrayogekaken murih widada ing lampah samukawisipun ewadene. Ngandika mekaten keparengipun kula namung nyuwun meminta dhateng pangosing dewa mugi-mugi sedaya mboten wonten ingkang dados korban wonten ing glanggang tetandingan menika nggih kula nyuwun pamit Paman. Pogong ijil. Nuwun sewu Paman Gandamana. Menawi kula kirang subasita lan ningrar wataking tata krami. Ratu Mandurana parigawe apa? Wani munggah menyang glanggang. Adu-adu iki. Ana ing janget Cinencang papan ing tetandingan. Nggih, Paman nyuwun pangapunten. Kula ingkang badhe mogok kula ingkang badhe nyingget tetandingan ngantos dumugi dinten menika. Apa wis mbok tata rasamu? Sampun. Kula sampun ugi pikantuk palilahipun Paman Prabu Pancala. Sedaning manah wangsul kula saking mriki kedah mboyong mustikaning ayu Sekar Kedaton Pancala. Yayi Dewi Drupadi badhe kula dhawuhaken kaliyan adhi kula Narayana. Mila mumpung dereng kebacut kemawon menawi pancen Paman Gandamana ing raos pangraos kedah dipun tanting langkung rumiyin singandika Paman badhe ngadepi wong Mandura Baladewa. Kakrasana kula ora susah sumbar mundak abro rasa kibir mundak kabut. Ayo diwaca kang dadi bukti lan nyatane. Lega rasane atiku. Jogeta tak kendangi Paman Gandamana.
Wah. Ah. Wah. Wah. Panjo bala panjolanya gumulung tata Kurawa kambak kotat kacan panaka semono silih hungke genti kalindhe urih cornaning lawan parandene waspada Sang Arya Gandamana rinuket keket dening Ratu Mandura Prabu Balarama saksoning mangke mijil daya pangabaran ingkang saking saliranira Sang Arya Gandamana anempuh Ratu Mandura kendang kabuncang angin gedhe kacepit ing watu gilang yekti datan bisa nggawat Aduh mati aku. Aduh. Mati aku Narayana. Apa nganti ora sida rapi? Narayana aku piye? Ora sah mbok tangisi ngopo to? Kakang kowe ya gene. Lara ireng. Narayana kake. Watune iki guwangen. Sak menika ngandel menapa mboten? Ha wong kene ora butuh rabi kok dirabekke. Karepipun Kakang kuwi kara tata mboten sisah dipun tata mangke menawi sampun wancinipun kula nata piyambak. Sampun ta? Mboten namung kula, tiyang estri kemawon menawi dereng rena manahipun dereng lega raosipun arep dipek wong pirang-pirang mboten gelem. Tanggi kula wonten ngantos 18 taun. Rondo dipun tembung kalian priya pinten-pinten tinulak nanging jebul glethek petele. Wonten setunggaling janma ingkang gathuk raos pangraosipun mila lajeng sakmangke gendhon rukun kados Mimi lan Mintuna. Ora sandonging selak lara bokongku. Mbok ndang ditulungi kok sik ta. Ya men rada dirasake. Duwe dulur kuwi nek ngeyel iki ngono kuwi. Mesake lho Kakang. Arep bengak-bengok banter wong ketoke ora betah lara. Iya. Narayana kake. Kula purun nyingkiraken sela menika nanging Koko Prabu kedah janji. Janji piye? Sasampunipun wal saking sela menika kedah kundur dhateng Mandura. Nyang Mandura. Inggih. Ayo bali nyang Matura. Terus pundi menawi kersa sakmangke sela badhe kula tebak mawi tangan kula.
Yo. Mboten nuwun sewu. Mboten ngiyas Koko Prabu nanging paduka mboten badhe mimpang kalian Paman Gandamana. Ora cerewet utul. Iki sapa iki? Ana pendhita tuwa lan pendhita nonoman cacah telu sing loro bagus. Ingkang siji gedhe dhuwur. Nggih menawi dangu kula Resi Dumya menika anak-anak kula. Brahmana muda naminipun Resi Kangka, Resi Parta lan Resi Jayalaga. Nyun pangapunten keparenga kula badhe matur jengandika menika aku Patih Drashtaketu. Patih Praja Pancala. Oh, mekaten. Iya, ana apa? Kula nuwun sewu. Wale-wale menapa rening anak kula Gandrung Kayungyun inggih kalian putri sekaring kedaton Pancaradya Dewi Drupadi mila kula irit sak saged-saged najan to kula mung pendhita gunung. Cedhak watu adoh ratu caket celeng tebih kalian lonceng. Ila saking menika uwi gembili kimpul sedaya pala kependhem lan ugi pala gumandhul minangka dados pisungsung langkung rumiyin anggen kula kepengin nglantaraken suwitanipun anak-anak kula. Anggenipun Gandrung kapiluyu dumateng sekaring kedaton Dewi Drupadi. Aja muntap lirik ginetap duka yayasinipun. Jaja bang mawingo-wingo. Terus malah ningrat. Pendhita kang ora weruh tata. Kudune kowe wareg wulang kasusilan krama niti ulah lelungit. Ning kowe kawuk ora nolih slira. Cak-cakam ora mapan ana ing lungguhe. Retna Drupadi dudu putrining wong sakudon saurupan. Kowe ora bisa nolih menyang kahananmu. Najan to sing mbok gawa mrene iki wujud pala kependhem lan woh-wohan. Tumrap kowe barang ingkang ana regane. Ning dudu lungguhe yen to barang mau mbok gawa minangka pisungsung ana ngareping ratu. Lan kowe ngerti, kabeh kang padha nglamar ngleboni sayembara ora mung ngatonake kaprawirane. Nanging uga banget anggone ngurmati kanthi misungsung peni-peni raja peni. Upama mengko anakmu bisa menang. Iki mung upama anakmu mengko bisa menang lumawan Raden Gandamana. Ning wis cetha yen ora bakal bisa mulyake Dewi Drupadi. Sebab kahananmu ingkang sarwa sekeng. Mula kowe ndang lunga. Kowe lunga. Pisungsung iki gawanen bali, kowe lunga. Drashtaketu.
kula wonten dawuh Raden Gandamana. Ucapmu kladuk. Kesurung rasa ora seneng dupeh Resi Dumya iki mau kekurangan ning ngreh kadonyan. Ngerti ya? Sayembara iki tak gelar kanthi biyawara sapa wae ora pilih pangkat derajat kelungguhan lan kesugihane. Waton wani mlebu blabar kawat janget cinencang yekti bakal tak ladeni. Kabeh titah ingkang maha agung kuwi pinaringan bobot derajat kamanungsan kang padha. Aja meneh kenggonan getih daging balung wujud menungsa, kanggonan nyawa suket grinting ana pinggir dalan. Sing wis arep mati diidak-idak wong liwat. Sing gawe urip ora negakake nyatane wanci bangun esuk ditetesi bun. Kinarya dalan panguripane. Aduh, pangapunten Raden. Samar pamoring suksma sinuksmaya pinah ing asepi Anakku, nggih anakku. Paman pangabekti kula katur. Pangabekti kula katur. Wah, pasaku katura Paman Gandamana. Iya. Nadyan to kowe nganggo cara kabrahmanan pun paman ora bakal kekilapan. Aku rumangsa dosa. Gandamana rumangsa luput. Saksedane wong tuamu Sang Minulya Prabu Pandhu. Kowe kabeh nganti urip kelambrangan ana ning alas merga saka diarah patimu dening Kurawa. Aku ora bisa asung pitulungan merga pun paman wis bali menyang Pancala. Mula kang gedhe pangapuramu ya nggih. Mboten dados sebab menapa paman jer samukawis sampun tinata dening kaparinging kawasa. Wah, ora dadi apa. Lelakon kang tak sandhang kabeh dadi pendadaring kajiwanku. Iya. Nanging kena ngopo kowe kabeh ngleboni sayembara iki? Kosek setemene aku gumun menyang pawarta sing tak tampa dening Paman Gandamana ngedekake sayembara perang. Tumrap Pandhawa dudu perkara kukupane yen menang dhaup karo Drupadi dudu kuwi. Nanging kang tak waca tumindake Paman Gandamana bakal ngregeti lan nglepeti letuh menyang swarga wong tuaku bapakku Pandhu Dewanata. Piwulang-piwulange bapakku bab kadigdayan
guna kaprawiran kasantikan kanuragan kabeh mung mbok gunakake kanggo sesungaran ngungalake dodo sapa sira sapa ingsun kowe pamer kekendelan ana ngarepe wong akeh Paman Gandamana. Waduh, nggih Bratasena. Sengak gunemu. Ngerti ya nggih. Akeh cacahing sayembara. Nanging tumrap Gandamana nggonku ngedol karosanku nganggo petung. Petungku ora bisa disumurupi dening wong sapa wae kejaba mung aku dhewe. Wah, yen ngono. Sing tak sawang mung kanyatane, sing tak sawang mung gelare saiki nggonmu arep ngomah-omahke ponakmu Drupadi. Mbok lambari nganggo memungsuhan dolanan nyawane wong pirang-pirang. Mongko tundhone wong ki nek deksura bakal cilaka, wong yenangka bakal rubuh. Tuladhane ora kurang jaman lakon sing wis-wis kang padha nggelar sayembara perang tundhone kepiye. Satemene sak sedane bapakku Pandhu Dewanata isih gedhe pengarep-arepku. Ana wong sing tak nggo pengayoman ora liya Paman Gandamana, nanging jebul mleset saka pengangen-angenku. Kowe ora patut dadi tilas murite bapakku. Dewangkara kingken ler manguswa kang layon danyo ilang memanise danyo ilang kang memanise wadananira ayo kowe bocah bisa mbrongot atine wong gerang. Kowe mung bisa guneman nanging durung pana marang paning tekad jejering prawira negara ingkang dijagake kekuatane kanggo ngayomi wutah-geti. Gage yen pancen wani seblakno dadamu, daplangno tanganmu, junjungan sikil. Sapa wae sing wani midak blabar kawat cetha yen to wong lanang sing wis wani mati. Wah. Dulurku semene iki sing makili aku kake mapano kang sejati.
Gandamana malesa. Kowe tak eman parandene nyacak luhuring tenggak. Kowe wani ndupak piling aku. Bratasena, kang waspada. Klakon tak ajar kowe Bratasena. Riwasnya kinetok karo sang kekalih ya. Najan to kalangkung kasektene nanging labetku marang sanging rasa. Riwasnya handhupak pininganing Sang Arya Gandamana. Tuwuh kekuwatane Arya Gandamana dadi 1000 gajah. Anengge Kang Aji Bandung Bandawasa. Bandung Bandawasa ajine satriya Mandira Jajar. Netrandhe otot ngarencang asta den kepel. Piniting Harya Bratasena tinekem gulune daten bisa obah. Ayo kaki sambatos. Kasekten kuwi Bratasena. Endi buktine? Endi kaprawiranmu gegeden gluduk kurang udan? Gedemu gedhe gabuk tanpa isi, ngendelke wujud. Kowe tanpa duwe daya luwih kandel jabamu nanging jebul tipis jeroamu. Wah. Yen pancen kowe wong perwira, ayo gage obao. Obao tak enteni kowe Bratasena. Sapananira layu kumekut temrah maratani. Adiku tetepno pangestimu yen si Adi mati pun kakang belani Paman Gandamana sampun ketanggelan pejahipun Adi kula. Pejahipun Adi kula ugi kula aturaken pejah kula dhateng paduka Paman. Kowe ora melu nantang aku. Kena ngopo patimu mbok pasrahke?
mila kula langkung remen sesarengan pejah kaliyan adi kula ingkang kula tresnani. Kula mboten kuwawi nduwa samukawis ingkang badhe kelampahan, Paman. Yen ngono patimu mung bakal muspra. Mung kegubel rasa welas menyang dulur. Apa pancen kowe kepengin mati ben entuk pangalembono? Paman, welas asih tumrap kula menika mujudaken tindak pangorbanan anggen kula netepi darmaning gesang kula. Paman, tumrap kula lelabetan ingkang utami menika ingkang badhe saged dumugi swarga. Kula mboten badhe mimpang kaliyan paduka. Kula wangsuli malih kula mboten badhe mimpang kaliyan paduka. Awet mengsah ingkang boten gampil dipun kawonaken menika namung kanepson. Sepinten banggi kula sak sederek jer Paman Gandamana sampun kawengku dening kanepson. Langkung-langkung paduka nggadhuh aji Bandung Bandawasa peparingipun Kanjeng Rama Swargi. Mila badhe pejah kula sak sederek wonten astanipun Paman Gandamana kula mboten samar. Jalaran persasat Rama Prabu Pandhu piyambak ingkang njabel nyawa kula. Mubeng panone Arya Gandamana. Kemruwung kapireng ing talingane ature Sang Puntadewa. Rinaostan perbeda kaya sabdane Sang Guru sejati nenggih Pandhu Dewanata. Saya sanget mas paosake pasuryaning para putra geter sarirane. Tumrataping ati kendha pamicinge. Danenget Purwadok Sinasta nyandak bangkekane Sang Puntadewa. Ing cipta harsa jinunjung. Ing cipta harsa jinunjung labet saka bombonging ati. Nanging klentu ing panyana Sang Bratasena. Klentu ing pandakwa Sang Bratasena. Tinarka arsa mrejaya Sang Puntadewa. Sakala krodha Aryasena. Suku mancat sakrosane asta anuwek dadane Arya Gandamana. Kuku nancep jantung muncar ludira hanalang. Paman. Paman.
kang tak tresnani. Ya iki sing tak arep-arep wujud setya lan sembahku menyang luhuring kautaman pamundiku menyang swarga kang minulya Prabu Pandhu nggonku netepi dharma lan suwita wiwit kuncung nganti gelung. Paman apuranen aku, paman kula nyuwun pangapunten. Paman menawi paduka mboten keparengapunten dhateng Permadi, kula trimah nderek paduka paman. Nggih, tampanen urip iki kanthi utuh kanggo nindakake dharma tumrap pepadaning urip liwat jejibahan lan kalane dhewe-dhewe. Sejatine satriya linuwih kang tak enteni ya mung sira. Drupadi tak pasrahake marang Puntadewa. Tresnanana lair batin pun paman mus ora saguh tumitah. Mung welingku tindakna kautaman saakeh-akeh lan tetep ana jiwa kasatriyan. Paduh. Yayi Gandamana. Makananira ayu gumelku cemrah maratani. Muga manjing nirwana sang prawira linangkung Yayi Gandamana.
Hyang Agung sampun ngandhapaken trontong-trontong sulaking pepadang. Kula nuwun sewu Sang Ratu Jimat Beja Kemayangan. Jebul Jawata ingkang akarya margi. Ingkang akarya margi sedaya ingkang kelampahan menika. Ya Prabu Sucitra semono uga aku nedha nrimo tine anak-anakku. Lan nyuwunake pangapura. Anjalari sedane Gandamana. Nggih, boten dados menapa. Jer sedaya kala wau mbok menawi dados margi kasuwarganipun Yayi Gandamana. Rene nyatanipun sampun dipun ninggahaken wonten ing Pancaka. Samangke kantun nglestantunaken lan mujudaken menapa ingkang dados gegayuhanipun Yayi Mandira Jajar inggih menika Drupadi ingkang dipun pasrahaken dhateng Angger Puntadewa. Angger Puntadewa kula wonten dawuh Paman Prabu. Lan sira nini Drupadi kula wonten dawuh Rama Prabu. Beja Kemayangan dene. Najan to mawa kurban pamanmu ing Mandira Jajar ing nyatane kabeh mau dadi kasuwargane. Ora dadi baya pengapa. Kanjeng Ratu Jimat kula aturi anekseni. Kula namung sakdermi nglampahaken lampahing kodrat. Pinesti kaparenging widhi titi mangsa menika Drupadi dados jatuh kramanipun Puntadewa. Dangulan kekencaran padanging pur sumungkem angus popada nenggih risang panganten miwah ingkang Ibu Dewi Kunthi ugi sinungkeman ing gegana ana kumrasek nanging dudu swaraning udan sinemeni tegese udan kang mawa lesus kacetha para hapsara miwah hapsari samu anawuraken wewangi kinarya angurmati dhateng Daupira Sang Puntadewa. Sangya Brahmana Siwa Supitri ingkang samya ngidung puja mantra murih rahayuning penganten. Suka marwata sutaning kalih Sang Nata Prabu Yatnya Senada pimulat ingkang mangkono. Ugi sawetawis enggaring-galih Sang Dewi Kunthi ya Dewi Prita. Kadya mangkono lolonan wuwuse Sang Nata Prabu Drupada. Nggih. Aku titip getih setetes daging stampel balung saceklek. Wujude anak wadon. Tresnanana lair tumusing batin kaya dene Mimi Hamintuna. Mendung kang ngawengi wonten ing kitha Pancala sampun sumilak sumingkir tebih. Mugi kang sedya hayu rahayu. Sawetawis lampahan menika namung kinarya patuladan ingkang awon binucal ingkang sae. Kinarya pepayung laksitaning lampah mugi Pandhawa tetep manggih jaya netepi darmaning kasatriyanipun. Oh